ipun satuan menika sebenar sedaya niku sae engko lek mitung sing ngono ki malah ibaratne <laughs> ngene wong rasida rabe kepenggak petungan jowo gunane pujangga niku kudu iso isra ngarah le kowe omah-omah karepe kena enek nanginge hranane hmm, kudu ya, ya. ngeten. Daduh awake dhewe mengke ngapunten Kang, mboten kula kok nyekak <laughs> rembake penyan mboten niku mengke gunane berjongo niku lek gak isa ibarateng gak isa dadi banyu ora isa malih arep enak wong omah marasida omah-omah terus dadi bibiripun. Mosok kalah karo pitungan Jawa mboten kok ngaten mboten sedaya kenek diusadani utawa diwiradati. Ngaten nggih Kan mersani video sak jangkepipun, kula aturi kapureh nutul tombol subscribe, supados boten ketinggalan video sak ipun. Kagem kemanfaatan video meniko, monggo dipun like, komen, lanugi share. Mugi panjenengan sedoyo pinaringan seger waras, bejontunya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Nyang Cikal bakal Banjar Pekarangan sing bau reksa desa iki lanang wedok ngoten kemawon. Pami mboten semer pama ibarte ngapunten. Pama kados mule danyangan pepundianipun kan mbah Keng Jimbun. Niku ora usah dicandhak Jimbun pama di ngaweruh wis ana danyang Cikal bakal desa iki lanang wadon. Lho niku oh, suatu contoh Niku mawon ngoten. Berarti danyang niku asline kan tiang sing pertama tanggane Orang yang disakralkan atau dituakan yang sebagai mbuh istri buka alas utawa buka suatu desa atau daerah berarti mboten jin nggih senes <tipuh> lek <Lai> sing wong muni ngono kuwi wong urung paham sok kesusu omong kata dipikir danyang niku jin waduh senes senes dadi selain sewu danyang niku to sing buka desa to buka alas Daerah suatu, daerah menikah mekatan Jadi awal-awal itu menghormati lah Di situ ada da, istilahnya pun Segatakan dadi Jadi niku itu buka alas niku ku pari basah Ini yang totoan sembarangan Resiko ini yang diunuskan Makanya awal-awal ini ku dusuk ngawur Ini rakyat tanggung Ini kita ingin ngawur kan permisi ngawur Kemis legi kalih Rebo Paing pripun, bahci. Kemis legi menika telulas Kemis legi telulas kali Rebo Rebu Paing. Rebo Paing berarti 16. 16 e. kalih 13 29. 29. Dalem sampun matur nek satwan 29 berarti petange pun wasesa sagara. So Wong omah-omah kudu jembar pikiré, jembar wawasane. Lek sing siji dadi geni sing siji kudu iso dadi

nuwon sewu, nawon sewu nyadong duka nyuwun pangapunten. Nah. Bab rimbakipun satuan menika sebenar sedaya niku sae. Anggo lek like mitung sing ngono ki malih ibarate enek <laughs> wong rasida rabe kepenggak petungan Jawa. Gunane pujangga niku kudu iso israeng ngarah Le, kowe omah-omah karepe kena enek nanginge. sranane kudu yeah, yeah. ngeten. Dadi lha awake dhewe ngapunten Kang, mboten kula kok nyekak rembake penyan mboten niku mengke gunane berjongo niku lek kaisa barating kaisa dadi banyu ora iso, iso malih arep enak wong omah marasida doma omah terus dadi bibiripun. Yeah, yeah. Mosok kalah karo pitungan Jawa mboten kok ngaten, mboten sedaya kenek diusadani utawa diwiradati. Ngaten yeah, yeah. nggih Kang. Dados Ah kanca-kanca kene ben mboten wedi Wah, mboten wong rapi iki seneng ora sah repi. Ning aja seneng rapi lho ya. Wong <laughs> rapi iki seneng, ning aja <laughs> <rapi. laughs> mm -hmm. kan yeah. seneng, seneng rapi. Ngoten. Lah ya lha sedoyo lak enten. Wong rapi kan enten. Leres. Dadi makane ulang-ulangi wong biyen ki wong rapi iki seneng ning aja seneng rapi, wong rapi iki gampang ning aja gampang rapi. Ngoten banyak won sebu, sewu ngapunten ngapun dalam kak sambi ini mantep nih, ini nih, ini saya bisa, berarti nek nek om umpami di itung carane wong sepuh napa. Yeah. Hitungan itu niku yani jane kan saged. Menapa niku? Eh jane nggih. Napa mawon kan saged. Sedaya menika nuwun sewu. Kula niku bingung nyembek Mas anu napa niku? Mas jane niku kantor napa Mas? Ngoten mawon mboten napa-napa nggih. Kantor <tuh> ngoten <ngoean> nggih. <tuh> nuwun <tuh> sewu nyadong duka nyuwun pangapunten nggih kantor. Dados bab rembakipun petangan isaipun kagem. jodoh-jodohan menikah, yang kanjangan atur-atur apa itu Jan sendiri? sedaya hitungan itu kan saget masyarakat, maksudnya saget di damel oh saget, bahagian kebetulan itu saget kan, di masyarakat kadang ini yang buatan angsal, ini yang buatan kirang pas, niki sebenarnya niku niku ini sebenarnya ini berarti sedaya niku itu di usadane ini tadi wira tadi tadi lak nuwun sewa, lak dati berjonggok, gonggisong ini jadi gonggisoh dati tua Nggih, mm -hmm. kuwi jenenge padha karo ngedang-ngedangi wong omah-omah. Ning dadi wong berjongo niku nggih ngapunten kula mboten katgesan niku mboten. Dadi lek dadi berjongo dadi wong tuwek ya kudu iso sing nyukani pengaruh utawa ning wawasan. Dadi aja apa-apa gak oleh apa-apa gak oleh iku apa istilahane padha karo sing sewu. kafir bid'ah ngono Dadi lek dadi wong tuwa niku pun nggih, nuwun pangapunten nggih Kang. Okay. Dadi awake dhewe iki enak unen-unen upama -unen, bebasane wene ana teken maring wong kang buta, we ana sandhang maring wong kang buta, meneh nepangan maring wong kang kaluwen, wen ngoten niku kedhae dek dadi wong sepuh iki kedah saged mekaten. Dadi aja apa-apa gak oleh kui Nggih. Yeah, Dadi yeah. ben boten, lek dindak, e, mboten lek nyapodo tujuan apik kok tindak enggek ngaten lho. Kula mawon nyuwun sewu ngapunten, kula mboten kok ateges kula niku kamar mboten. Wong sing rabi nipun adep-adepan mawon lek dipun wastani kebo berik napa sak pitung gale. Niku angsal mbaji si, angsal. Tapi kula tanglet japen sing jujur. Niku ngaten nggih ngapunten iki sato misal, satu contoh Kalau tak tangklet bapak e kemantan kakung karo bapak e putri jenengan iki enten hubungan sedarah no pemboten boten berarti aman dah kok aman boten berarti duduk mau kremeo aku mm hmm, niku ngata wong biar niku rapi ada adep pada depan orang lain no le, sama lek neng wong biar niku gak belum jabar ke makatan Dak kalau tak tangklet karo wong tuane bocah wedo karo bocah lanang sing antak tekoni nali koning awak muda gacah ki cilik-cilik taun ngempengi siji lan sijine napa mboten mboten berarti ya aman lha ten napa mbah iki nunggal nusuh kok nggih nggih leres leres kan ngoten dadi enek wong berjongo tani sesepuh kok kandeng gedhek ora oleh adep-adepan ora oleh kuwi aku ngarani rong iso dadi tuwa kuwi jik tuwa-tuwane tuwas kudu iso njabarke ning kudu seranane ni. iki ngene yondok lea le awakmu dadi manten disetujoni karo wong tuamu oleh semono ko wong tuane iki barating ora usah bepesanan abake dhewe nemu anak sing mantu salah sitok ae amprih slamet teh nah niku saya, sing sae niku wae Mbah nomor 1 kalih nomor 3 niku pripun nomor 1 kalih nomor 3 niku mboten napa-napa niku aja dipa aja nuwun sewu dadi ini banyak penyalahan prefesi enek sing diwastani siji karo telu omongane jilu ta ning lusan yes. niku mboten ngoten jilu ta wilusan niku sejatosipun mboten ingkang kados mekaten niki kula jelaske nomor siji karo nomor telu boleh saya jawab dengan tegas boleh sing ora ora apik lho ya niki ora apik lho ya eh. saya bukan, bu, tidak memperbolehkan mboten sing ora apik turun siji karo turun telu dadi Jik misanan karo turun telu oh berarti niku sak keluarga tak? enggak nggih sing lusan niku lusan niku satu keluarga Jadi, Jik misanan karo turun telu hmm. Wow, kinten nomor Boten. Lek enek wong muni ngono, saya jawab dengan tegas, suci ngenyangi. Suji niki anak mbarep bojo kula nomor telu tur ragil. Niku lek apa berarti... ibarate jilu ngono praing mboten nangsal. Jilu <laughs> niku mboten sing kados mekaten. Jilu niku pernah misanan karo turun telu. Hmm. niku di jeneng nih lusan musibahnya silih berganti nopo malih lek turun telu niku dalam dunia medis niku ada kesamaan genetik, biasanya le ngewe anak edi weh, tak jelas nih berarti <coughs> niku gak kek, lores nih buat tenang jodohan kali saat tunggal, niku jane namung eh pertukaran ne gen apa genetik istilahipun persane campur kok. Ieh, menika mekaten ning akhirnya banyak prepsi utawa jawaban jilu utawa wis anak nomor 1 karo nomor telu Enek neh sing wis jilu, jisitoke rapi ping pisan sing sitoke wis rapi peng telu. Niku nggih enten kula ngene. Iki kentuk apa kowok ta? Aku nggih ngoten, kadhang ngadek Wes, malah wis pengalaman bahasa dipinter loh. Lah <laughs> milan ngkatan dadi kadang ki ini loh sing dadekne bingungne pripun sewu dateng kalangan muda yang kurang paham akhire ngoten. Niki saklawatur dateng sedur sedaya sing diwastani jilu niku ora kok anak nom Anak nomor satu dan anak nomor 3 nikumboen sing diwatani jilu menika misan kalih turun telu menika mekaten dadi sing masih saudara